ikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Shalom Bapak, Ibu, Saudara kekasih Kristus. Pada renungan kita pada saat ini, sebelum kita bersama-sama untuk memulai, saya persilahkan untuk saat hening sejenak. Mari kita saat hening. Saat hening selesai, mripatku tumenga marang gunung-gunung, pitulunganku iku pinangkani saka ing ngendi? Pitulunganku iku pinangkani saka Sang Yehuwah kang nitahake langit lan bumi, sirahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing kita sedaya. Amin. Sebelum kita masuk pada renungan kita, mari kita angkat satu pujian, kita bersama-sama muji dengan kita pujikan kidung Pasamuan Jawi 197, Kula sampun siyaka. Gusti sumadyo nampeni sabda mulya
Bacaan kita pada saat ini terambil dalam Hakim-Hakim pasal 3 ayat yang ke-31 dan Hakim-Hakim pasal 5 ayat yang ke-6. Di sini saya akan bacakan untuk kita semua. Hakim-Hakim 3 ayat 31. Sesudah dia, bangkitlah Samgar bin Anat. Ia menewaskan orang Filistin dengan tongkat penghalau lembu, 600 orang banyaknya. Demikianlah ia juga menyelamatkan orang Israel. Bacaan yang kedua terambil dalam Hakim-Hakim pasal 5 ayat yang ke-6. Dalam zaman Zamkar bin Anat, dalam zaman Yael, kafilah tidak ada lagi, dan orang-orang yang dalam perjalanan terpaksa menempuh jalan yang berbelit-belit. Demikian bacaan kita pada saat ini. Dalam renungan kita pada saat ini, ada dua pelajaran yang dapat kita petik dari kitab Hakim-Hakim. Yang pertama, soal muram dan negatif, sedangkan yang lain cerah dan positif. Yang pertama menunjukkan tragedi zaman tatkala umat Allah betul-betul semrawut. Yang kedua, menunjukkan betapa Allah pada masa-masa genting memakai orang-orang yang justru kurang tepat untuk itu. Namun, mereka bersedia menyerahkan dirinya secara total kepada Allah. Hakim-hakim yang kita temui dalam kitab ini bukanlah orang-orang saleh yang patut dijadikan teladan. Mereka adalah jagoan-jagoan yang penuh cacat celah. Samgar bahkan tidak disebut sebagai hakim. Ia berwatak orang dusun, dan satu-satunya senjata yang ia kuasai hanyalah sebatang tongkat penghalau lembu. Zaman itu orang Israel takut bepergian melalui jalan-jalan raya besar. Dengan sembunyi-sembunyi, mereka memilih jalan-jalan setapak tanpa membawa senjata ataupun memiliki keberanian untuk memakainya. Namun, Samgar yang hanya bersenjatakan tongkat runcingnya ternyata berhasil menjamin keselamatan orang-orang yang lewat melalui jalan setapak itu dengan membersihkannya dari gangguan orang-orang Filistin. Jadi, apa yang bisa kita ambil dalam renungan kita pada saat ini? Jika kita memiliki bakat yang kurang mencukupi untuk membantu dalam perkara-perkara yang besar, kita mungkin dapat membantu dalam perkara-perkara yang kecil. Hasilnya pun sama, bernilai di mata Allah. Amin. Saat hening untuk kita semua. Gusti kawula siap mirengaken sabda Tuhan Gusti ingkang suci. Kawula tansah ngorong sabda Tuhan, sabda Tuhan, sabda Tuhan Gusti Yesus. Sabda Tuhan Gusti kang paring pitulungan. Sabda Tuhan Gusti kang paring panglipuran.
saat ning selesai, mari kita bersama-sama berdoa syafaat. Gusti Allah Rama kasuwargan, ing wekdal punika kawula manunggalaken sedya ing pandonga kagem jagat bangsa Indonesia, kita Salatiga lan kita-kita sakiwatengenipun ingkang nembe ngadepi pagebluk COVID-19. Lumantar vaksinasi, PPKM, penerapan protokol disiplin kesehatan, Gusti berkahi sedayanipun dados sarana puling kawontenan jagat bangsa Indonesia, kita Salatiga lan sakiwatengenipun. Mekaten ugi kawula ndedonga tumrap Gereja Pasamuan Paduka ingkang dipun timbali wujudaken pemeliharaan lan kesaksian ing tengah jagat punika. Paduka berkahi GKJ Salatiga Timur anggenipun wujudaken bab punika mirungan anggenipun sesarengan pemerintahan masyarakat ngadepi pagebluk COVID-19. Kasagetna GKJ Salatiga Timur dados talang berkah paduka dumateng para sederek ingkang terdampak pagebluk COVID-19. Para pelados paduka ing GKJ Salatiga Timur sae anggotaning Pradata Pasamuan, tenaga administrasi, pekarya, anggotaning komisi, pelados pangibadah, pelados kelompok kategorial, pelados ing wilayah lan pepantan, tim multimedia, punapa dene ingkang nyengkuyung peladosan lumantar pendonga, dana lan daya. Paduka berkahi lumantar kawicaksanan, kasagetan, sukabingah, murih wujud-wujud peladosan punika karenan ing paduka. Paduka ugi berkahi brayat pasamuan GKJ Salatiga Timur ing sadengah pangajeng-ajeng. Kabetahan, bot repot ruwet rentenging gesang pergumulanipun, sae pergumulan fisik, mental, spiritual, sosial, lan material. Mekaten ugi ingkang bergumul ing relasi lan komunikasi. Paduka campur asta babar berkah pangreksa, panjangkung lan pangrimat matemah para sederek punika enggal pulih gumregah semangat malih nglajengaken gesang lan nglajengaken kapitadosan. Lumantar berkah paduka kawula ugi sengkut sami migatosaken donga dinunga jurung ing kapitadosan pangajeng-ajeng tresna lan pangucap syukur. Punika duh Gusti atur panuwun lan panyuwun kawula ingkang kawula pasrahaken lumantar pananggelanipun raipun Gusti Yesus ingkang sampun mucal ndedonga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan. Wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sajegenipun ing dinten punika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katundukaken dhateng ing panggoda. Nanging mugi sami paduka uwalaken saking piawan. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Mari bersama-sama kita menerima berkat dari Tuhan. Pangeran Yehuwa berkahi lan ngayomi kita. Pangeran Yehuwa nyunari kita srana wedananipun lan maringi rahmat. Pangeran Yehuwa nungkulaken wedananipun dhateng kita lan maringi tentrem rahayu. Ing dinten punika ngantos dumugi Gusti Yesus rawuh. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.